Setelah keluarga besar Bapak Narawi, persiapan untuk keluarga besar Ibu Yuyu, almarhum Ibu Yuyu. Yes, sir.
salut karo Amel. Kenapa? Amel ini cek sound api banget loh. Terima kasih. Mas mbok bayar rekane kok ngomong ngono kita, Mas. Iya, iya. Lanjut. Vokalis cek sound. Neng Tawang ono lintang sopir aku ngenteni marane goeng ah koso. Wah, nonton campur sari. Ben kita nek campur sari ngono Mas. Nggih, niki kula nonton campur sari kan penyanyine ayu-ayu. Enek sing meteng siji. Sun takon wartane regi. Janji-janji kueleng sumedot rasing tias ingsun nimas ingsun prasopo sinaksenan bumi langit.
tangis ing tias ngenteni padang rembulan. Yen ing tawang ono lintang cahayu, aku ngenteni tekan. Kau
Yeah, matur nuwun. Sakit.
kangkang dulu reroncen melati malilo katonton rino wengi amung dadi impen pepuntone pantes digo lei gue sih nyanyi Supira ini. Dununge wong manis ingkang mawa wuyo buka celuk Supira buka celuk. Oh, ora kok kene wae manut. La kae wis mrene nyambi. Thank you.
Saka siji engko disambung meneh gantian Mas. Monggo. Aturaken gunging panuwun dhumateng Pak Narimo sekalian Ibu, kapitadosan panjenengan. Sosok wangsulipun para kanca saking Cengkir Gading tansah ndedonga. Mugi saparipurnanipun hajat mangke dipun tambahi keberkahan, dipun sumularaken rejekinipun sehat lahir batin. Amin. Allahumma amin. Anugerah mandiri foto video syuting Tricek Pro Sound ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pemindahan lan nyuwun pangapunten kok pilih kathah kekelapan ing wasana usiku mbok nafsi takwa Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.